Satu, dua, tiga. Kecil Trisno iki tulung kanggo sliramu semuanya. Alhamdulillah. Kudu piye maneh semuanya. Tresno iki tulus ramung kudu lanang. Wis tak perjuangke kasih bingung kudu piye. Pengen ngomong siji nyenengke atimu. Apa kurang percaya apa kabeh wis tak lakoni kudune kowe ngerjane gede wis no iki tulus kanggo sliramu yo mung ana kowe di mana. Wani sumpah Krishna kumung kanggo kowe. Kudu piye maneh anggon buktekake Krishna iki tulus rampung kutulana. Wis tak perjuangke tapi bingung kudu piye. Pengen ngomong siji nyenengke atimu. Apa kurang percaya apa kurang bukti kabeh wis tak lakoni kudune gawe gawe ngerteni yo gede Tresno iki tulus kanggo sliramu ya wong ana kowe di mana nanging loro yen rasa sayang tumpuk sia-sia wani sumpah Tresna kumu kanggo kowe. Tidak dapat seger 500-an enggak pakai ketat siro lupa lima enam pintu walu tapi tak kita kumung kanggo kowe.
Mas Tembong, matur nuwun.